paketan dikirim tekan Iger Sopri apa-apa to? Sopri iki sing tuku putune mbae angkon bukane mbah wek ngono to iki jawane ngono kuwi misteri brok omonge jajal tuku misteri brok mbah engko anu mbah ya bukaan ngono omonge nek sing oleh HP barang iPhone oleh iPhone barang mboten apa ora engko jajal tak bukake muga-muga mbah wek oleh HP kena tak gawe WA-an karo Mbak Nom. Ya sudah tak buka aja ngar ya. Aja nek dine tetep di channel SA Setanan. Unboxing misteri Gunung Merapi. Claro, unboxing misteri buak. Ya wes biar ya Mbah we arep jajal buka kotak misteri unboxing misteri box iki oleh tekan untuk nembae jajal misteri box muga-muga oleh HP oleh HP omongnya HP diwenehne Mbah wek ora lho. Mbah HP Mbah, HP lah oleh HP PN Mbah ya. Nek mbok nggih golek bojone. Bojone bae jan pinter banget. Kok ngerti nek Mbah wek pengin rabina. Tak buka ya iki sik segel kabeh. Dikirim dari kirim dari COD murah lho jare iki. Enek sing regane 20.000, enek sing 20.000, ya enek sing atusan ewu ya. Mbah wek golek sing murah bae. Mek mung tinggi jajal wae. Wis tak buka ya biar ya. Iki bukae ngendi iki Mbah wek kok ya ora ngerti. Ora tau buka-buka ngene iki lho Mbah iki. Biasane buka mbok 6. Buka saya kelebot nom. Buka kerja sana ya ora tau bae. Oh iki ya, kok kene ya jar ya buka kok kene sik ya jar ya. Rene terus rene. Jajal tak buka sik ya jar ya. Ya jar ya, mulai tak buka lagi. Bang. Pusakane Mbah wek. Iki ono kene sik ya ya. Nek buka alon-alon ngati-ngati ya ya. Ben ora ngeneki tangan. Nek dijibuk ya bahaya. Bismillahirrahmanirrahim. Moga-moga oleh HP enak digawe golek bojo. Ada gede ada iki mesti yo isine gede banget. Ada cilik isine yo gede, ada cilik isine yo cilik. Saya alon-alon bae. Aja banter-banter engko jerone melu-melu rusak lah banter-banter. Ora ketok bae. Mripate wong tua ya wis blereng ngene iki lho, biar. Aduh, ya. Ayo, ya. Pak. Ngale ram. Isolasi deh kok akeh mentol gar. Ya. Jerone guys mulai ketok yang jerone. Iki ngale ram sing kene iki. Ya. Moga-moga isi dia uduk bom jangan ya. Nek bom mbah wek mereka cepat kabeh. Iki ora kena dibuka piye to jane. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Tak buka nggak sakele ya.
Muka-muka isine HP tenan jar. Loh. Jabang bayi HP tenan iki. Iki prayu HP. Lah kae ndak liyane barang kae. Iki HP jar. Oleh HP bapak. Wah, tenan lah oleh HP. Bapak arep golek bojo. Sak-kae iki kok. Iki HP tenan iki muga-muga yo jar ya. Dongane yo jar ya bapak ben oleh HP. Buka piye iki. Wah. Apa yang jar iki? Wah, kena jar. Isolasi nek sak nembiane. Lah kayak ada kardus. Wah. Moga-moga jerone HP iPhone kena tinggi golek mbak nom. Moga HP HP tenan iki jar. Angale ora buntel aja kakek tong gen jar bae prayo kangelan. HP jar. Wah, HP Samsung. Wah, Samsung Galaxy C2 Prima. C2 Prima jar. Wis bene HP Samsung sing penting kena digawe esuk ya jar ya. Deweanan karo Mbak Nom. Karo golek bojone. Lah, muga-muga. Tapi kok wis ora segel to, Ger. Oh, wis dibuka karo wonge, Ger. Dibuka ya, Ger ya. Ora apa-apa ya dibuka ya, Ger ya. Di sini HP muga-muga HP Samsung Galaxy J2 Prima. Jabang bayi. Lagi sini apa? HP cakitan tinggi jar. Kurang ajar. Bawa dihapusi. Tak kira HP Samsung J2 Prima tiba HP cakitan. Ada sini apa orang? Orang ada sini mek goreng iki lho jar. HP cakitan ora apa-apa kena telepon-teleponan lho jar ya. Wah. Bungkusnya kayak bungkus jajan wae. Di plastik. Ya tak jangan men. Dikit HP tolak lit iki ya jar ya. Nak kijem. Lah kau orang murab iki jane piye ta iki? Ora murab tong jar iki. Murab ne piye tong jar HP Nokia kaya iki. Balah ya baterainya ora enak bisa dadak tuku baterai ya dikendai. Kurang ajar. Iki HP tenan apa udah enteng banget iki. HP tenan apa udah tong jar iki. Lah jerone kae kok yo ketok. Oh iki udah HP jar iki kasih ngetok iki. Kurang ajar. Masa mbak dikai kasih ngetok tak kira lek HP Nokia tenan. Loh, tenan tak? Iki kasih ngetok iki jar. Lah jabang bayi. Ngapusin bayi kok yo kena menan tau jar. Wong bae pengin HP kena golek mbok nom neh ae. Masa ya dikirim kasih tok kan iki diga apa bae. Ya wis, jenenge regane mek 20.000 unboxing misteri box ya ora iya sene iki. Wah, anak-anak bae golek duit. Wis, jadi delok liyane ya jar ya wis bene ora oleh HP ora apa-apa. Liyane apa ya jar ya iki. Isine ya akeh lho jar iki. Iki sing dinge bocah nom-noman kuwi lho. Dia sagak kuwi lho. Oh, iki apa jenenge lali bae. Anu apa ta iki?
Tak buka yang jar iki yang jar ya. Tak buka tak buka tak buka iki jenenge tangsis tongkat merecing iki. Ya wong lek gawe iki mesti gampang merecing. Ya tongkat merecing ben. Alhamdulillah iki kena dige ngerawet kates. Kates kemampu kena dige sogok iki kok. Oleh tangsis engko kena nggih foto selfie karo bojone Mbah Wes. Nang pucuke gunung karo ndelok sunset. Sunset ya apa to, Mbah? Sunset matahari mendelep lho, Jar. Iki kena dingge nyogrok katese Mbak Endah wingi. Iki kok dingge selfie karo Mbah Wes. Bojo-bojone Mbah Wes tak jejer-jejer ya tak. Tak jak selfie ngene. Wes. Kurang ajar bae. Ya dibuka apa bae sini. Iki apa tau Jar iki, Jar? Iki apa Jar iki? Enek kenaan barang iki dingge apa? Kayak wae iki, kayak cabe iki. Wah, ya iki kayak cabe iki. Dingge lek kusine Mbah Wes abuh iki. Oh ya ditambahne nang pipine Mbah lek kusine abuh iki. Saiki kaya modele rena-rena ya Jar iki. Walah, kok ya ngerti. Dingge jaga-jaga Mbah Wes lek kusine abuh Jar. Oleh kaya cabe. Tak rupane abang ngene iki biasane apa kuwi pedes rasane Jar. Jadi ya kerasa banget. Kayak remason. Wes. Apa maneh iki apa? Ya rendah-rendah isine. 20.000 oleh barang sakmene akeh Jar, lumayan. Iya apa to Jar? Bawa. Ada cop-copan barang ada iki. Iki cop-copan piye to Jar iki Jar? Oleh cop-copan. Iki ngecopne irunge Mbah Wes apa piye iki? Enak-enak bae isine cop-copan. Terus iki apa maneh? Bungkuse putih Jar. Adae kotak muga-muga isine cincin ya Jar ya. Apa iki isine? Pangamen dibuka. Wah. Lah, cabang bayi. Tak kira isine cincin to Jar. Tibake lampu sakmene cilike. Saupil. Lah wong lampu saupil ngene digakne kene. Wis bene nek dingge nyoloki kandang wedhuse Mbah Wes iki. Ya. Lampu 3 watt barang apa ngene iki. Enak-enak bae isine. Iki karek sitok, muga-muga. Lah iki kan amplop yang Jar ya. Sentek tau Jar ya. Amplop, muga-muga lek amplop ngene iki biasane isine dhuwit. Muga-muga isine dhuwit. Lah isine dhuwit arep tak sumbang nek iki kok Jar. Bismillahirrahmanirrahim. Sumbangnya apa nggih tuku HP to Jar? Bismillah. Loh, masih ada bungkusnya mana kae? Oh, kangen men. Dia tak iki buka Jar. Wah.
Kangaleran bungkuse. Nah, enak bungkuse enak iki. Wah. Matur suwun ya CV maju mundur alon-alon TBK. Tak kira isine dhuwit. Loh. Apa iki, Ger? Loh. Isine apa iki? Iki apa sajane isine? Kok kaya ngene iki. Apa ya? Aku kae yo Ger ya. Loh. Rawuh apa piye ta? Apa iki wae iki? Lawang tibake gedang goreng ta ya. Wah, kurang ajar tak kira duit tibake sini gedang goreng. Iki pirang dina iki? Enek 5 dina lho kene iki. Praja wis mampu. Jajak tak cilikane yo Ger ya. Enak apa ora? Gedang goreng saka misteri buak. Enak juga. Ora mampu Ger. Lah wis 5 dina ning dalam pengiriman ora mampu ya. Apa enak bahan pengawet apa piye? Enak juga. Wah. Misteri buak oleh gedang goreng. Oleh gedang goreng tak wedane putu-putune bae Ger. Tapi bocahe enak nduk. Wah. Enak apa ora? Oleh gedang goreng yo bae ya. Ini mang dina kok yo ora mampu. Wah. Wes ben dipangan putune bae. Oleh paketan misteri buak isine gedang goreng. Kurang ajar. Gedang goreng regane 20.000. Yo iki mau mbah wae oleh HP ya, tapi sini untuk Samsung tiba nang Ger. Casing tiba kurang ajar. SPN terus oleh tangsis ya tau Ger. Kena tinggi mbah wek karo bojo-bojone mbah iki kok. Oleh cop-copan barang yo ya. Iki apa cap-capan barang iki? Lah iki oleh kaya tinggi nemplekne nang pipi lek gusine mbah wek abuh. Bede. Bendak lara, bendak kumatan ditempleki kaya iki. Oleh lampu barang, ya dah. Lampu dek bau cilik, lampu 3 watt. Wis bene. Alhamdulillah oleh barang sakmono biyane. Teko misteri buak ya ta. Terus iki mbah wae oleh kiriman neh ya. Oleh kiriman luwih gedhe maneh iki. Iki arepe tak unboxing sok ya Ger ya. Neng video selanjutnya ya tak. Oleh kiriman maneh sakmene gedine. Rekan. Sok bakalan tak unboxing neh. Pokoke aja nendi-nendi tetep di channel SA Ketana Jogja ya. Nah, ini gedine isine apa iki? Muga-muga isine mbok enam. Ngono wae ya, Ger ya. Bae arep pamitan.
Bah, wis menggek-menggek